Tandur ki aja kakek to. Double jenenge ya. Langsung lep. Tak Mbasna. imboe engko sing iku sing akeh lek pon. Tanduke sithik wae. Ayan, nggih. Kalau pun jajal syuting mun ben. Masa ora doyanyan? Takoki to. Doyan to. Mosok teko Nggih. nguri kok anu ngarep. Untuk kon dhisik dhewe ya, Dik. Apa dilebok. Lho. Untuk kon dhisik dhewe jare teko ngguri. Kabar ya. Kabaran kok sing komen Zaka perengan kae. Bye. Apa ki? Aja mepet-mepet. Ngguling ya? Gak masih kaine ya. Kuat ora weteng ngene iki. Kuat-kuat no wae. Manyus. Suwi ta caker lek. Bong. Basna kok rong-rene, Dik. Telepon kok. Aktifin oke perengan to. Remas perengan to. Dek ndek gerdu kono Dek ya. Enek wong nantang lombok setengah kilo kok ngabe mun. Tenan to ora? Tenan kok ora. Iyan tak kei Iyan piring. Apa ora bos iki wis bos? Tenan we. Iya bos. Ya wis, coba iki gelem piring. Aku wis kadung nok godhong kok. Ya wis aku yo padu kok. Banget aku ora. Damai iki wong disambat utang loro. Cakele delik. Coba. Pak saya tuku karo penem Pak. Apa? Wis gak mangan weh. Ra uman. Ya nek sase ya bablas ki kok. Ya goleki to, Bapak ora disbuke nang ndi kok. Nambah yang selantek lho, Kang. Tenan. Yan. Nggih niki lho. Ora nang gaki selantek iki. Ora das wik. Das. Tak mbok wakil nang aku ndak sih. Cinta kali. Iya ya, mlebune nang TV bak. Ndesiar. Nok TV kabaret lek, Bur. Lho nek mangan kok tengen. Iya, Mas. Nek mangan kok nganggo tengen, Dek. Oh, gak sing jelas ki kiwa ta tengen to mesti. Lah iya. Bengose iki dilempet cah kok. Nah, Tapi Nah iya. Aku leh apa iki jenenge? Suwi tapi sebagian isore. suwi bagian ngisor. Bagian sing kauru. Iki presto e mau kok. Ajur. Bekal jame lambat. Imbum sak widik tian. Kan sing akeh lho. Jajan jokake. Ora